melek-melek Luyuran anggone isi ngetas sayang Mopeng miter anggoan ora krasa esuk seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen glakon dadi duwe yen si podang andutut ati kebranan naraman datiku sansaya betruk tak seranani son ngabikatku lute bendo Wahyu Mangga sawang ning sok ning kekancangan tak rinding sapa katuan sering ngecek ning nyekel manuk kok Mas bengi-bengi ya ora ngarang kecekel to. Ora ketok ya Rom ya. Nek manuk-manuk sing nang atas pohon cekelane angel. Angel pol. Nek manuk liyane ya gampang. Manuk Manuk dolanan sing didol Mas iki mau. mau. Tak kira.
Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Bapak Ibu sedaya tamu undangan. Sugeng dalu, ingkang kagem kersa. Nggih. Pak Mas apa Mas Mudiono nggih? Mas Mudiono, Mas Mbak Yono. Nur, Mas No, Mbak Nur, Mbak Nun. Nggih. Pokoke rina wengi awak dhewe nglipur tamu undangan juga adik sing disunat. Dek sing dihitan. Dimas. Dek Dimas kita bahagia pol. Bahagia kok, nanti gung bubuk lho. Rina wengi arek kudu mitir ae mergo seneng atine wis ditanggape kelakon Wahyu Nggih, Manggala. Alhamdulillah muga-muga ilang sengkalane kari seger warase wis dadi Joko muga-muga nggih tambah pinter samu barange. Nggih, amin, amin, amin. Apa sing dadi cita-citane Dik Dimas Nggih. semoga tercapai. Amin. Kagem Mas No Mbak Nur. Mas Mas No Mbak Nur ndi cah? aku nek begini iki samar kok. Samar ya Mbak Nur di dalam kok saya di dalam. Di dalam ket di awan Mbak Nur urung nyerak ya Rom ya. Nyerak sediluk sore Sedih nang, toh sore aku nang. kan karo awakmu toh. Karo liyane durung. Iya aja khawatir nanti malam. Pokoknya moga-moga rezekinya tambah kata tambah berkah Amin. barokah tansah lumintu samu barange usahanya lancar. Nggih. Adem ayam penggali nggih adem ayam keluarga. Amin, amin, amin. Awet momong anak putune juga nggih. Menika sing rawuh nggih Wadah alhamdulillah sangat, nggih. katasaan saking pandemen ketoprak nggih. Khususnya Wahyu Manggala yang saking seluke piyambak, Seluke. saking Lasem, saking Kragan, saking Rembang Kota, Saking Pati. Wah, alhamdulillah nggih. Nggih. Luar biasa. Ya cas libur sayang. Nggih. Permintaan dari sini ada gerimis mengundang, Nggih. tapi nanti aja. Nanti nggih. aja. Iki mbak bila saking tuan rumah ngersak ketembang sumangga lho nggih. Monggo. Dek Dimas, malah marak mengguri iki. Iya, arep ndak apa minggu. ngetap lho. Aku apa durung ana permintaan ya? Dereng wonten. Aku tak nyanyi, Ndang. Apa ya? Sing urung tau ngono lho, Rom. Lah nek Tirajana, wow. Tirajana. Asik. Moh. Aja ilat Jawa kok. Aku tak nyanyi Manjing Ratri ya, Mas. Heeh. Dek kelingan apa ora, Mas? Kelingan. Anjing Ratri Sumunari. Tak kira ta. Sijine. Kawitannya Sinawang. Iya, aku request iku lho, Bro, nganti pirang-pirang sasi ora dituruti Arom, Bro. Iku ku lagu Cina kok, Tos. Ora ono. Kawitannya Sinawang. iku. Iya, ha. Besok insya Allah kawitan yang Sinawang diputer bareng Semprul Musik. Iya. Besok ya syutingan kok Jaguar. Iya no. Wih, Kantong channel. duh. Bareng RHS syuting. Pokoknya permintaan dari tuan rumah ditunggu nggih. Makan mandok. Iya kakek mangandek karo mihun mang apa? Karo bihun. Mangga? Ndek entuk sak kerawuk. Iya. Ready bro? Yang mau request monggo lho nggih. Entas kowe ket awan nganti sore nganti bengi iki lho Pak Nyamet sak kelompotannya kok ya isih anteng ya. Alhamdulillah he. Biasanya kan Ditunggoni. nonton iki kan siang tok. Siang tok. Nganti bengi iki Ket sorenan mau wis ono lho, nek Mbak. bengi kan sawangannya wis beda meneh ya Allah Beda. Gusti. Aja nganti ngiler lho Pak. Dek bengi soalnya ana sing arep ngiler ngene iku. Iya no. Sopo iki? Iki menawa. Mangga. Enggak. Manjing Ratri. Apa Mas? Boleh, terima kasih ya. Nyanyi sendiri, baik Pemainnya ditunggu Ella ya. Jaya. Spesial tamu dan semuanya juga adikku yang di hutan. Yang lagi nonton streaming juga Sugeng Dalu. Selamat menikmati liburan bareng Wahyu Manggala. Ada WM Audio, RHS Setting, Kantong Channel. Sumunari srengenge wanci sore ngelengke marang kowe Kang Mas sira bebujangku mong kowe sing tak tunggu piye pawartamu coba puja
sing tak suwe kowe aja ngalih hati elingo marang aku kang tresno mbreng sliramu waduh dia mau dia Waduh. Mas, Dalam deh. kamu ngapain? Wasik. Ha, ha. Ha, sir. Ha. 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 WML. Wayo. Ha. Mas Aris, opo kowe wis lali aku iki ora nyono yen nganti lali siji sing tak suwe kowe aja ngalih hati elingo marang aku kan tresno mbreng sliramu sing tresno mbreng sliramu yo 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 oke Manjing Ratri Sampun. koleksi dari Semerau Oke Musik Oke Ploong. Oke Moang Semerau Together Together itu artinya kan bersama-sama. Oh, bersama-sama. Jadi ini kalau kita menciptakan sesuatu yang bersama-sama itu akan menjadi tampak lebih indah sayang. Lebih indah, berarti lebih banyak. indah dan lebih enak. Oh, ngono. Jadi semakin bersama-sama ini semakin enak. Enak. Betul. Senengane Kaisa. Makasih nggih Mas nggih. Sesuk aja lali mau request siapa lho. Kawitane sinawang ya Mas ya. Aku request saran 2 bulan yang lalu ra diturut-turuti iki lho. Kok 2 bulan yang lalu lagu iki Mbak-mbake ngono lho. poso lagi diciptakno. Ya dak pas iki bar poso. Iku payu kowe. Nek mau nggih wonten Apa sayang? kawin kontrak nyanyi sendiri. Kawin kontrak. Iki jembleme ya ampun. Jembleme dipayoni Eh. Wis ora masalah deh. Apa-apa timbang ora Tinggalnya ora blas payu ya nek Oh, ngono iya. ngaturi kanca-kanca nggih Nggih. yang sudah request. Iki sapa iki Cik Ines? Ya Allah gak diamperno Dek Ines sak ya. Oh iya. Mbak Menyak tok sing diamperno. Dek Dimas apa minta merah apa? jambu? Ya, merah jambu. Mau gak dimasak? Iya iya iya. Wonten gerimis mengundang dulu nggih Mas Hari nggih. Angger pisan mau tabuh iki mbuh Mas. Mesti Iya, ana permintaan sesuk iki permintaan terus. Kawi yang ditabuh ya mesti ana terus. Kok kawi tukang panggung? Mesti kawi taning Oh. sinawang ngono. Masa lek kawi ditabuhi. Lagu Cina iku sayang. Mangga. Ada gerimis mengundang guys, spesial buat Dek Jimbe yang dari Gonglong. Glonggong banjir ta mongko lho. Lah iya. Dalane ditutup kowe mulai ndi? Sak gulu kok, Dek. Gulu wong. Gulu kok ada. Ya Allah. Semene tenan, no. Sumpah gak bodoni aku. Semoga lekas surut ya, Besti. Amin. Nduk lo banjir omam kelepah. Kowe kok piye, Kak? Yang lagi nonton streaming. Watokku dek wis ngene iki piye? Kawis to. Sangkakan panas berpanjangan
Liwat tok tak kira arep nyuwun lagu ngono. Aniki mau saking ajeng, saking Mas no nggih. Nggih. Ra iso dadi siji lagune nggih. Aku kok ora patek krungu mau kok sayang. Ra iso dadi siji nggih. Oke lah, apa itu? Ini saking jadi. Oh, teko kene? Wong teko. Itir sumilir tekareng. Gak Oh, iya. sabar sesok tak mongko ciruk pol sesok lho ya. Lah wong iki mah. Apa? Aku kudu cerita tapi ya kudu guyu. Siji apa loro? Loro. Lah wong kan jane iki mbiyen jadwale kan dina iki awak dhewe Nek Randu nang Agung Randu sering Agung rembang. Lah jebule iki batal. Batal. Ijol-ijolan kan mbek sing nang kene. Akeh sing salah tompo. Fan iki mah ya akeh sing teko-tekan sering lho. Sumpah aku Ya diundang kene. ampun. Panggungnya iki ngerti to jane. Saakene le rom. Ya ora takon sik aku nek pinggir dalan pas aku ngono. Ora ono panggung. Tak mongko sering pinggir dalan ku sawah pirang-pirang rom. Ya apa sing tengah sering ya mesake banget iki. Kurang info, kurang update iki. Iya, Nggih, wis ora betul. masalah besok bisa berjumpa di sering Iya. nggih. Ini lagunya apa Mbak In? Ada Permintaannya? kawin kontrak, Terus? jemblem, kiter, Ya. merah jambu, Oh iya. Raisa dadi siji. Ih, neng ngono tak weki ra iso dadi siji sik. Iya, apa Buat Din? Kowe rumah. njaluk apa? Sinarengan, Oh, tapi iya. jaluk nang sangu papah ya. Kowe kok ngono tas cilik makali. Justru jah cilik diakali ro. Ndang Adim ya. Oh, Monggo, Wantar Raisa dadi siji dulu nggih. Spesial tuan rumah ya minta lagune. Monggo. Mas Gondrong. Aku tresno ro kowe tresno sing satenani Wetenge petang. tapi wis tak kene ro kowe atine Yen aku wis duwe bojo sing satenane nanging aku tresnone Apa lentek? omong karo kowe. Wange. Iya. Hey, Wahyu Bagol asik. wena Eh, wong teko Iya. hey, ha. aku tresno ro kowe tresno sing satenani Iya. tapi wis tak kene ro kowe atine Yen aku wis duwe bojo sing satenane nanging aku tresnone omong karo kowe. Benur. rasa ati ra tenang mikir Selingkuhan asa tak awang-awang mabur koyo layangan padahal bojone ngomong mikir kita susun apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak agoni tresno ku setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe utuh jodohku tapi aku
cinta wis melingkar ning jari manisku. Janji yo wis tak ucap ning ngarep penghulu. Saiki yo wis telat arep ngomong ke Citra. Aku mau ngebentang ngomong ke kowe bahagia. Senajan statusku saiki ora dewe, tapi ojo nganti leren tresnoku karo kowe. Muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe. Sayang aku iserimo hati sing keloro. Senadyan napot rasa tresno sing tak sangka. Berasa utara sayang, aku ya wis berjuang ngandeke muga kabeh iso lancar, tuang kabeh kenangan ikhlas dan sabar sayang. Aku iso nerimo kowe kene wong liya. Tresno ora iso tak pesan. Aku tetap sayang kowe tekane salawasi. Aku bahagia nyawang kowe. Wayo Tanganku wis ono cincin, janji setia lan suci. Aku ra iso nepati. Kowe pancen tak tresnani, biyen tekan saiki, tapi ra iso dadi siji. Tapi ra iso dadi siji. Yo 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 yo. Ya wong Terima kasih Mbak Mendek. mau keluk iya leh dudu. Cara keluke dikai Stella iso gak request? Duwe istilah. Ambune iki lho, Rom. Ngene iku aja ngawur gangger menyet ngene iku. Rupaku ki wis ngene nang shootingan mau iya. Masam ketok ning syutingan belas dulu dulu. ya asap-asap tok seneng Iya, digunakne iku nek berguna nek metu macan ngene iku lho nek Nah, Ngene kok iso. tiwa mang macane metu sikile ning karono ning karene. Nggih Pak De. Mbak Indah. Wah, kemenyeke angger. Angger Pak iki yo ngene iki abane ya, Rom. Nggih, Pak. Jembleme ndi? Ora tak gowo, Pak. Mok Ora tak gowo tenan. Jemblemku mambu, Pak, aja, Pak. Pripun malih to, Pak? nek ngomongke jemblemmu mambu ya. Saged. Saged manuk kecepet jemblem ae, Pak. Manuk kok kecepet ya lara. Aku kok eling sing ditemokno Mas Agus wingi to. Iya, Mas Agus urung roh rupane wis nemu adae. Terus statusnya ya ngono, urung nganti roh rupane. Wis nemu. Iki padha nek ora jemblem yo manuk kecepet ae ngono. Pak tek ngono gene, Pak. Manuk kecepet iki lagu apa le, Pak? Ana. Manuk kecepet iku. Jemblem ae ben Senengane kok padha. iso. Ini ra iso dadi siji sampun nggih Mas Nggih. nggih. Yuk dilanjut nggih. Ngerti lagu iki, Mang. Apa? Jalane Pak emang ora ngerti, manuk kecepet. Balane apa? Kene lho, lirike iku. Waduh, waduh. Mosok ngono truk kowe berarti nek Sik pisan apa pindho iki enake? pindho yo siji karo telu. Kawin kontrak dulu. Ya, Masnya. Manuk kecepet engko wae gak apa-apa ya. Ya, Mas. Aneh-aneh ae le. Pak lagu kok manuk kecepet. Tak kira bandur. Wah, say, hey ha. Hey. Sabar. Cintaku sayang, para
cantik wajahmu yang ku kenang, takkan hilang walau di negeri seberang. Cinta hanyalah adik yang ku sayang. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Kelak saat kawinan hijab kapul kumandang, seliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, takkan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang.
mic-nya matur suwun. Ini tadi dari Mandol nggih permintaannya nggih. Oh iya, Mbak In coba iki mic dibawa nek menawa ada komunikasi sama Kang Mas di situ. Iya tadi masnya minta Cinta dan Air Mata mau nyanyi. Sekarang atau nanti aja? Sekarang mas. Saiki? Ya, wes sekarang. saiki Mas, ayo. Mbak Nur. Apa? Alah ya sing ayu ya. Ayo sapa sing medun. Ayo dienggar turun dienggar. Ayo jatahe ditambah ya. Turun metu sing penak, Dek. Ya wes perawan makan menculot. Ada Cinta dan Air Mata ya, Mas. Ada cowok nggih? Ada cowok pernah ada cewek sampean? Kok sembarang ini lho. Ada cowok ya, monggo Mas Ari. Ayo Gar, cepet Gar. Mas, nak nyawer los, gue ijole lah ya los. Yo, Dimas. Nongkono sayangku, cantikku. Oh, tambah isin cilik-cilik. Duduk nongkono sayang, duduk nang samping Mase ya. Kono karo goyang gluwer-gluwer. Ya, buat pinternya, cah cilik-cilik, pinter golek duit, ya. Cah cilik gue kulah gak bisa.
mas-masnya coba Mbak Iin. Iya aku gak tahu kenalan Nara. Gue ya wah mas dimaklumi Oh nggih. bos pelapon. Bos pelapon. Bos ih. pelapon, bos wedhus, bos sapi. Iya mas. Oke. Sing siji bosen mesti roh rupam toh. Iya iki wis entek kok. Wes nek poro. Wis entek. Ini adik-adikku boleh naik ke atas. Boleh ya mas Apa ya? mau comot wae nang kono ora apa-apa. Boleh, sudah terima kasih ya mas ya. Matur suwun nggih kan Mas nggih, mugi-mugi Nanti jawe nyusul ya. kata.